Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Wa zidna 'ilman wa 'amalan wa ikhlasan wa qabulan. Amin amin ya rabbal alamin. Jarakati sik. Bil kaddi wal azmi tu'ta kulla manqabatin wa man ghada batilan sabahlalan khasira wa man ghada batilan sabahlalan khasira fi tarki rahati yaumin ghunmu azminatin qad qala mafhuma dza Luqmanu fa'tabira la tahsabil majda tamran anta akiluhu la tablughul majda hatta ta'laqas sabira. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekh Abdul Hamid Qudus bil kaddi wal azmi tu'ta kulla manqabatin wa man ghada batilan sabahlalan khasira. Bil kaddi kelawan teman-teman, temenanan. Ya, sungguh-sungguh. Wal azmi lan tekad yang kuat. Tu'ta dikei sapa sira, kita dianugrahi sapa sira kula mangqabatin ing saben-saben sifat bagus. Waman goda, waman lan utawi sapane wong goda iku isu-isuan sapa man batilan hale batal apa nganggur nggih. Wong sing nganggur, batal nganggur. Sabahlalan tur apa jenenge ora ana faedahe. Wong sing nganggur sing ora ana faedahe. Khasira iku rugi sapa wong. Ya wis. Wis ngono. Dadi orang iku apa meneh kok dadi santri iku harus punya prinsip napa? Harus punya prinsip kudu temenanan. Nggih, napa kudu temenanan? Dalam ngajine kudu sing temenanan, apalane kudu sing temenanan. Ya, harus mengerahkan semua tenaganya untuk ngaji, ya, untuk belajar, untuk mencari ilmu. Ya, bil kaddi dengan sungguh-sungguh sing temenanan, wal azmi dan tekad sing kuat. Ya, kudu duwe tekad sing kuat. Ya, cita-cita dadi wong apik, cita-cita dadi wong mulya, cita-cita dadi apa jenenge ulama ya kudu ya sing temenanan tek sinau. Ya gak iso leha-leha ra iso. Nggih. Jadi ndak mungkin dengan di ilmu itu diambil dengan leha-leha, gak mungkin. Ya. Jadi kudu sing temenanan pancen. Nggih. Ya. Nah, sampean leha-leha ya leha-leha ya gak bakal iso, gak bakal bisa. Ilmu iki nek sampean ngerahno semua ya, semua waktune sampean, semua tenagane sampean, ilmu iki hanya ngasih cuman sebagian. Tapi nek sampean kok ngerahno kanggo ilmu hanya sithik tok sangka tenagane sampean, ilmu gak bakal ngeki apa-apa. Ya, ilmu gak bakal ngeki apa-apa. Ya. Jadi kudu sing temenanan ya, kudu sing temenanan. Ya apalane, terus sinaune, Ya di murojaah ya, bakdo ngaji ya kudu ana murojaah barang. Ya hafalane ya kudu di murojaah. Ngonten murojaah nggih. Ya dibolen-baleni meneh. Ya. Niku kados ngoten. Bil kaddi wal azmi, ya wal azmi iku napa, tekad sing kuat. Ya. Ndok biyen kula gadah guru, kula sakniki gadah guru, saya gadah guru jenenge Syekh Hasan Hito. Nggih, Syekh Hasan Hito niku nggih guru kawula, pendiri STAI Imam Syafi'i. Niku beliau orang yang mualim. Wong sing mualim. Ya, ameh ngarang kitab rencana niku 140 jilid. Nggih, ngarang kitab sak wong ngarang meh 140 jilid. Ya, tapi sampai sekarang masih sekitar 80 jilidan. Ya, lagi proses nulis. Nah niku beliau nduk biyen pas wayah napa jenenge belajar niku sangat-sangat punya tekad yang kuat. Nggih. Nggih. Terus orang tuanya niku pinginnya beliau, kan beliau cerdas. Nggih, pinginnya beliau niki dikirim ning Jerman. Nggih, atau daerah barat kono lah untuk belajar ilmu-ilmu umum. Tapi beliau ndak mau. Aku pokoknya condongku ke ilmu syariat. Ya, akhirnya kabur ke omah. Kabur ke omah, moro ning Mesir, sinau ning Mesir. Diblokir ambek wong tuane. Ya, diblokir artinya diblokir iku diboikot, ora dikirimi, ora disangoni. Ya, kaya sampean-sampean ngono isih enak ya. Ya, isih disangoni, isih dibiayai. Beliau ndak, wong tuane wis gak gelem biayai sama sekali. Ya, karena ndak mau di napa jenenge di sekolah ning barat kono untuk sekolah napa masalah perobotan mbah napa ngoten niku nggih. Nah, niku kados ngoten. Lah selama di Mesir nggih beliau mak dahar ya. Cuman sithik tok sedina sewengi iku sithik tok dahare. Sing liyane yo ngaji saka ulama fulan, nggih ngaji ning kono, ngaji pindah kono wis, ngaji pindah kono, ngaji pindah kono, ngaji. Lah dadi kaya ngono kuwi terus. Mulakno beliau sakniki jadi ulama yang sangat luar biasa sekali karena napa, ketekunan sungguh-sungguhe dalam belajar. Nggih. Ya. Jadi beliau nggih keluar dari rumah ya, dari mbok kontrakan mbok napa nggih. Ya keluar dari rumah niku subuh nggih, balik maneh sekitar jam 11-an. Dalu, ora 11 awan. Jadi kok subuh iki golek kono jam ngaji kono pindah ngaji rono meneh. Ya Mesir banyak dengan orang-orang ngaji ahli ilmu akeh ya. Ya jadi pindah kono, pindah kene, pindah kono, pindah kene. Jadi wis bar ngaji kene ganti kono, kono ganti kono. Nah, niku kados ngoten. Maka ya tak heran sekarang itu beliau ya sangat luar biasa sekali nggih mendirikan STAI Imam Syafi'i yang alhamdulillah nggih kula lulus saking mriku. Nggih STAI Imam Syafi'i niku. Nah, niku sebagai contoh. Nah, contoh yang lain nduk biyen Imam Nawawi nggih. Imam Nawawi niki sangat-sangat gandrung ambek belajar, pokoke belajar terus. Ya, pada masa kecil kanca-kancane niki do dolanan, do dolanan nggih. Imam Nawawi niki napa sinau terus. Sinau, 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 sinau. Liyane dolanan Imam Nawawi sinau, sinau, sinau. Mulane jadi orang hebat Imam Nawawi. Ya. Niku kados ngoten. Ya, bil kaddi wal azmi tu'ta kulla manqabatin. Nah, kamu iso napa jenenge sungguh-sungguh ya, bisa napa kuat, tekad kuat nggih, maka kamu akan dikasih ya semua sifat bagus nggih. Mangkobah niku ya napa sifat bagus utawa nggih ya manakib sing apik. Ya, manakib iku jamak daripada mangkobah. Ya, atau sifat sing bagus nggih. Ya. Tapi nek ana wong kebalikane nggih, ana wong kok sregep iku untuk kebagusan akeh. Ya, tapi ana wong kok keset rasa-rasa nganggur ae. Wis mbuh nganggur pokoke. Ya ora ana mbah wis gak ana cita-cita urip sing apik apa piye ngono ya, nganggur ae. Ya waman ghada batilan, wong sing nganggur, isuk-isukan dalam keadaan nganggur, ya ora ana kegiatan positif, ya. Ya sabahlalan iki sing ora ana napa jenenge buahe. Ya rajulul faril, ya. Ya wong lanang sing napa jenenge nganggur, kosong, gak ana buahe, maka khosira. Wong iki bakal rugi. Ya. Pokoke ngeten, sampean kudu dieling-eling. Nggih, kudu dieling-eling. Sampean niku nek ora ana kegiatan, ya umpamane kok nganggur pas wayah longgar wektune, iku gunakno nggih kegiatan sing positif. Nggih, gunakno apa? Nggih kegiatan sing positif. Ya, kapan wektune sampean iki mbok nganggurno, ora mbok gunakno nggih sing kegiatan positif, iki setan iki ya bakal nggodha sampean ya supaya ngisi wektu nganggure iku mau dengan kegiatan sing negatif. Ya. Dadi aja apa jenenge supaya nganggur kaya ngono iku wayah wektu sing longgar ya diisi dengan kegiatan-kegiatan positif. Kan akeh kegiatan positif ya. Nah, bantu kancane utawa maca buku, maca kitab, murojaah, maca selawat, ya zikir Allah, Allah atau zikir la ilaha illallah. Kan akeh. Nggih mboten? Nah, jadi aja nganggur meneng ae thenguk-thenguk ngene. Oh, ngalamun kesurupan malah repot sampean ya. Nah, jadi aja sampai ya wektune iku mau terbuang sia-sia, tidak ada faedahe, nganggur ora ana kegiatan positif aja. Ya kudu diisi dengan apa kegiatan positif ya. Ning dhuwur kan ana buku-buku akeh nggih mboten? Hah? Lah iku iso diwaca nih. Ya, terutama minat baca, rungono, rungono. Wong dadi wong alim iku kudu duwe ana minat baca. Minat baca. Nggih. Sampeyan duwe cita-cita jadi ulama, dadi wong sing ahli ilmu, iku minat bacane kudu ditingkatno. Ngertos minat baca? Ya oleh maca niki lho. Aja rasa-rasa maca. Nggih. Kudu seneng maca. Maca buku, maca kitab, kudu seneng. Nah, nek ora seneng, ya senenge ngrungokno tok. Wah, ora pantes dadi ulama iku. Nggih. Jadi kudu napa jenenge? Ana minat baca ditingkatno, nggih. Ya, sebisa mungkin nggih. Mbah 1 bulan sekali khatam 1 buku. Ya. Nah, neng orang-orang luar malahan kadang 1 minggu sekali khatam 1 buku. Iku kudu ditingkatno minat baca. Nggih, paham? Paham mboten? Ya. Kan ana buku-buku akeh ning dhuwur. Ya iku saged diwacani wis. Ya sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.